Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal muslimat faya ayyuhal hadirat, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi. Shadaqallahul adzim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ibu-ibu saha para sedherek ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan mujahaken muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten rahmatipun. Alhamdulillah wonten ing sonten menika kita tesih dipun paringi kesehatan, kesehatan lahir, kesehatan batin, dipun paringi kesempatan saged nindakaken salah semanipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika talabul ilmi. Injih mugi-mugi sedaya menika dados sarana anggenipun kita ndherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhumateng jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah saha wonten ing akhir hayat kita pinaringan husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Sonten menika senaosa panasipun tesih luar biasa, panjenengan tesih semangat nggih. Sedaya sampun pikantuk unjukan. Monggo dipun telasaken kemawon kirang niki napa niku setunggal napa gelas alit. Margi panase luar biasa dipun telasaken. Monggo. Kalau wau kula sampun maos tualipun ayat wonten ing surah Al-Hajj ayat 7. Inggih menika ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ingkang artosipun inggih menika ya ayyuhalladzina amanu, wong-wong akeh kang padha iman, urku'u rukuklah kalian, wasjudu lan sujuda kalian, wa'budu lan padha manembah kalian rabbakum ing pangerane ira kabeh, waf'alul khaira lan padha tumindak sira kabeh al khaira ing kebecikan, ing kebagusan, la'allakum tuflihun. Muga-muga sira kabeh termasuk wong sing bejo donya bejo akhirat. Sejatosipun kita menika sampun dipun paringi napa nggih doa-doa kalian Allah Subhanahu wa taala inggih menika doa yang mengandung sosial. Nggih ta? Contonipun apa? Nek panjenengan berdoa, Allahumma ghfirli. Napa niku tujuane sosial napa mboten? Niku tujuane namung pribadi panjenengan. Allahumma do Gusti Allah mugi-mugi kula dipun paringi maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Yen doane Allahumma ghfir lakum, berarti muga-muga panjenengan sami dipun paringi pangampura dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Surah kepinten iki? Pertama. Kaping kalih surah Al-Baqarah. Kaping 3 Al-Imran. Ali Imran mboten Al-Imran nggih. Ndan kedah paham ngeten iki. Apa bedane Al Imran karo Ali Imran?
Al Imron niku nggih namung setunggal nggih isim sifat makrifat nggih namung satu orang. Tapi namanya Ali Imron, Ali itu keluarga, nggih, keluarga Imron. Terus niki mulai wonten ing ayat gangsal kan iyyaka na'budu. Gitu. Napa artisipun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih menika mugi-mugi dumateng Allah Subhanahu wa taala kami atau kita nggih menapa mengabdi dan kepadamu lah kami memohon pertolongan nasta'in. Niku mboten iyyaka a'budu gitu, tapi iyyaka na'budu. Lah napa bedane? Iyyaka a'budu wa iyyaka na'budu napa berbedaipun? Kali iyyaka a'budu niku namung pribadi panjenengan. Tapi wonten ing Al-Qur'an sampun dipun tuntun iyyaka na'budu dumateng panjenengan Allah Subhanahu wa taala kami gitu beribadah. Kami berarti aku sekalian. Siapa yang kita sebut kami? Ya kami semua orang Islam seluruh dunia termasuk kami gitu. Dumateng keluarganipun termasuk kami. Nah niki nasta'in boten astain. Nasta'inu kami nggih napa minta pertolongan boten astain tapi nasta'in. Nah niki contonipun inggih menika doa sosial yen sampun dipun ajaraken dening Allah Subhanahu wa taala. Terus lanjutanipun apa? Ihdinas siratal mustaqim. Nah niki ihdinas siratal mustaqim, berikanlah kami petunjuk nggih. Kami mulai to nggih petunjuk napa mergi ingkang lurus ingkang jejeg. Terus napa mergi ingkang lurus ingkang jejeg siratal ladzina inggih menika merginipun tiyang-tiyang lho alladzina tiyang-tiyang an'amta ingkang sampun panjenengan paringi kenikmatan alaihim dumateng tiyang kathah mereka gitu. Nah niki sampun dipun ajari kados ngaten menika wau. Pramila kula membiasakan yen sak sampunipun salat nggih assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Terus maaf napa pertama? Astaghfirullahaladzim. Kalau tambahin kan li walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Dan ini sosial itu mriki. Astaghfirullahaladzim kula nyuwun pangapunten. Nggih li dumateng kula walidaya saha dumateng tiyang sepuh kekalih kula nggih to. Wali jami'il muslimina wal muslimat saha dumateng sedaya tiyang Islam ingkang jaler ingkang ekstrim. Al ahya'i minhum wal amwat ingkang tesih sehat saha ingkang sampun seda. Lho niku nek panjenengan anggadhahi kebiasaan ndongaaken mereka berarti termasuk doa sosial. Mboten ndongaake awake dhewe tok, ning ndongaake sedaya rencang-rencang kita muslimin muslimat ingkang sampun seda utawi tesih ingkang sehat. Sing sehat ya muga-muga dipun paringi sehat sedaya, termasuk panjenengan sehat sedaya, sing putri-putri sedaya sehat, sing kakung sedaya sehat, muga kaya awet sehat, awet tuwa. Nek enom ora mungkin awet enom, apa awet ayu?
Nggih boten, ya saya suwe saya tuwa. Kula rumiyin niku nggih tesih gagah, sakniki pun boten gagah malih. Tapi kula tesih kiyat ngangkut barang sing bobote 40 kilo. 50 kilo. Nek panjenengan sering nanguti kula, Pak, beto napa niku? Kula beto pasir. Wah, kali kresek sing gede niku 40 kilo niku. Semen 40 kilo tesih kiyat alhamdulillah. Ning apa ya enom, mboten tesih tuwa. Sing arane enom ning niki kas pacar kula niku. Wah. Mas Latif senom atau sih kuat ngangkuti barang-barang abot nggih. Muga-muga awet sehat, ora awet enom, awet sehat fi taatil dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila ingkang dipun paringi kesehatan, monggo kita syukuri, gitu. Napa antawisipun inggih menika wonten ing mriki Allah Subhanahu wa taala sabunate dawuh ya ayyuhar rasulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihan inni bima ta'maluna alim. Ya ayuhan nas, he para manusa-manusa, yen wonten ayat dipun awali kalian ya ayyuhar rasulu, gitu. Berarti para rasul. Nek ya ayyuhan nas berarti sedaya manusia. Terus ya ayyuhalladzina amanu inggih menika khusus dumateng tiyang ingkang iman. Ya ayyuhalladzina kafaru khusus tiyang ingkang kafir. Napa pesenipun? Senaosa menika hanya nggih dumateng rasul berarti karo umat ya termasuk kena perintah niki. Ya ayyuhar rasulu para rasul kulu daharo sira kabeh minat thayyibati ingkang sae-sae. Perintah rasul apa? Aku lak perintah rasul, aku dudu rasul ya maamku ya sak-sake. Ora peduli halal haram, nggih mboten ngoten niku, nggih ta? Lah memahami ayat iki ya kedah wonten apa? Nggih arti luas, nggih, arti sempit gitu. Terus wa malu sholihan gitu. Tumindak sira kabeh sholihan ingkang sae. Iki gandeng iki sing diperintahke rasul, aku dadi rasul, ya tumindakku ya sak-sake. Gitu. Nggih mboten ngoten niku. Inni bima ta'maluna alim. Ini sak temene ingsun Allah Subhanahu wa taala bima lawan perkawis ta'maluna nggih napa mirsani Allah Subhanahu wa taala dumateng kalian nggih alimun inggih Allah Subhanahu wa taala zat ingkang alim inggih menika termasuk mirsani menapa ingkang kita tindakaken ditindakaken terang-terangan utawa ditindakaken sirri utawa rahasia Allah Subhanahu wa taala tetap mirsani. Tumindak kanthi mana batin tok Allah Subhanahu wa taala pirsa mboten? Pirsa nggih to. Pramila kita yen batin nggih ingkang sae napa meneh nindakaken perkawis ingkang terus terang nggih kedah ingkang sae wa malu sholihan inni bima ta'maluna alim. Dipunlajengaken wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Lan sak temene umat sira kabeh kuwi dikatakan Allah berarti ummatan wahidah inggih menika umat ingkang satu akidah satu tauhid inggih menika nyuwijakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala wa ana rabbukum fattaqun wa ana niki wa ana lan aku Allah Subhanahu wa taala rabbukum ya pangerane sira kabeh gitu. Fattaqun mongko padha tawakal sira
Alhamdulillah panjenengan sedaya ingkang termasuk tiyang-tiyang ingkang takwa secara luas. Takwa enten sing artaken wedi, nggih ta? Tapi nek wedi karo Gusti Allah malah justru dicedhaki, nggih ta? Tapi nek wedi karo macan aja pati-pati pisan-pisan nyedhaki macan kecuali pawange. Aja pati-pati panjenengan nyedhaki karo USA. Apa USA? Gugukna USA to? ASU. Wah, nek ora pawange, malah jenenge teng lewat kok enten USA dirantai terus no. Nek nyakar wong. Gitu. Lah sedaya menika wau riyen awake dhewe wedi karo Gusti Allah justru malah cedhak nyedhaki Gusti Allah. Napa contone penyedhaki Gusti Allah? Nderek sedaya perintahipun. Hayya 'alas shalah berarti diperintah salat. Nah, perintah kados ngaten menika wau berarti kita yen cedhak karo Gusti Allah berarti nindakaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah panjenengan nggih sampun sedaya nindakaken salat to. Alhamdulillah. Sebagai pintu gerbang orang itu masuk surga pertama inggih menika salat. Wonten hadis Rasulullah inna awwala yaumal qiyamah nggih menika benjing menika badhe dipun priksa inggih menika salatipun. Yen salatipun sae fa insyaallah sedaya napa tumindak menika sae. Nek awon salate awon, wah nggih niku tanda tanya. Nek mendina Pak insyaallah yen ngaji menika nggih salate ingkang sae. Ingkang salajipun bilih kita menika wau dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sering maos napa? Surah Al-Fatihah. Kita mau surah Al-Fatihah sudah setara maos kitab-kitab 4 napa mawon? Kitab Injil, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Al-Qur'an. Kok iso? Lah wonten Al-Qur'an kan sampun komplit. Sejarahe suhuf-suhufipun Nabi Allah Ibrahim, suhuf-suhufipun lembaran-lembaranipun Nabi Musa, nggih to, Nabi Isa, sedaya sampun terangkum wonten ing surah Al-Fatihah. Pramila yen panjenengan nggih to sampun ngantos ninggalake surah Al-Fatihah ora duwe obat, senajan duwe obat ya diunjuk kanthi maos Al-Fatihah. Muga-muga kanthi obat niki, kanthi Fatihah niki napa penyakite ilang kabur minggat. Nek minggat kan ra bali. Panjenengan gadah garwa, garwane minggat. Mulih napa mboten? Mboten mulih. Nek lunga genah cetha ning mall apa ning ndi, mulih kena diarep-arep. Wo, engko arepe entuk oleh-oleh ke mall, oleh-oleh ke Alfamart. Nah, panjenengan niki informasi niki. Nggih, kula nyatakaken nek panjenengan niku teng Alfamart teng Indomaret nggih to napa-napa sing panjenengan cekel napa-napa panjenengan putune panjenengan sing milih kudu ngertos tulisane pirang ewu ning nggon rak nggih to panjenengan mendhetnya putune jenengan balik neh teng rak oh iki regane para 4.500 lah jenengan pasar bayar dengan kasir lah kasir kok ora cocok 4.500 berarti komputer niku rodok sulaya niki kalau mben niku dadi viral lah kula nyatake dilalah niku ya nggih foto kula niku napa pados napa kermian niku jane kermian gitu niku regane 9.900 nggih to mboten enten 10.000 to niku lah nek kono ora dijujuli
Kula niku 1.100 berarti kurang 100. Lho, akhirnya kula nggih nagih, Mbak. Lho niku kan 1.100 to. Nggih, terus kula ngeten. Lah napa purun jenengan 100? Ya purun mawon. Golek iki 100 ora enek. Nah, niku sing konangan. Lah sing boten wong seluruh Indonesia sing biasane ning nggon mall, biasane ning nggon Alfamart, nggon Indomaret, berarti itulah termasuk kecurangan. Mangke nek dikomplain biasanipun nika dereng dirobah. Lha ngono ta? Biasane ngoten niku. Pramila panjenengan kedah ngati-ati. Napa meneh sakniki dunia digital, dunia apa nek barcode napa namane? Napa sijine napa tuku-tuku sing melalui napa nggih bank transfer napa online dan sebagainya kudu ekstra hati-hati nggih to mula Imam Syafi'i rumiyin menika wau sing jenenge jual beli antarodin satu sama lain saling memegang melihat barangnya niku mawon jadi tambahi kula sade nggih. Oh nggih, kula tumbas nggih. Nggih, lha niku jenenge antarodin. Lah saniki jual beli awake dhewe kadang-kadang wis ora ngerti barange wong ngerti nang HP. Kadang-kadang ora sesuai, ora pesen gitu anake wis rada pinter mencet-mencet barange teko regane 300.000 lah aku ora pesen ibuke ngoten bapake pesen apa ora pesen lah ternyata anake sing pesen regane 300.000 tapi nek pun kadung dibuka mboten asal dikomplain pramila jenengan nek pancen pesen nggih ta nggih kudu jelas aku yo pesan tak tunggu jam pira. Lah kula mben ngoten kula niku ketatalan gitu. Lah niki ngerti niki. Lah aku ki ra pesen jenenge napa? Center sing di tenggon motor niku lho dipune center kangge nyuluh niku. Lah aku ra pesen. Nggih aku nyuluh apa? Nyuluh kodhok apa piye? Diteri tenan. Lah ya jenenge anak. Ya walaupun wis sarjana kok ya ora mikir ngebel sik. Oh iki gandeng pake langsung dibuka. Lah dibuka kan mboten iso dikomplain. Regane ora murah, 50. Alhamdulillah niku mawon sedaya niku nggih kedah setunggal. Atos pancen ora pesen iso dikomplain dibalekne. Nggih to, duwite utuh, nggih to. Kan ora pesen kan dibayar, ora ngurung dibayar. Apa ya pesen apa? Lah aku ora pesen kok. Ayo supaya sak keluarga takoni. Pesen apa ora? Pesen apa? Aku, Pak. Lah, aku, Bu. Lah aku sing pesan. Nek genah cetha nggih to, saged dibayar. Jangan sampun ngantos dipun bikak rumiyin. Sakniki kados ngaten menika wau. Nah, enten melih niku sing jenenge melalui napa barcode niku pembayaran. Lah, jenengan nggak duwe HP to? Ditunjukke. Niki kula pun bayar nggih. Nggih. Lah sing kono urung nampa. Nggih to? Urung nampa sing kono. Lah niku melalui bank ya niku nggih konsekuensi dan resikonya kita ini dengan adanya peraturan baru ini pramila nggih kedah atos duit mung Rp500 Rp10 nggih ya ora apa-apa lah nganti ratusan ribu nggih padahal niki sudah menjadi viral ada kejadian-kejadian ingkang kados ngaten menika nggih kula mawon nggih rumiyin badhe mendhet arta nek pun pensiun kalau kadang-kadang ngeten napa niku Pak mbok mawi ATM mawon mendete sewaktu-waktu, mboten kedateng kantor, mboten purun kula. Mulai pertama tidak pernah melalui ATM. ATM niku siapa saja, jarine siapa saja yang mencet duit metu. Tapi nek sing jenenge nyang kantor kudu awake dhewe, kudu tanda tangan. Sakniki malah kudu tanda tangan utawa dipoto orang oleh ngene mantuk lah tadi niku kedah atos gitu. Nah senaos sampun wonten HP kula piyambak nggih kadang-kadang
mboten saged langsung teng mriku. Niki mangpotoke Pak. Tugasnya kan enten mriku. Lah kula teng iya mboten saged. Ngoten lebih aman ngati-ati sebab awake dhewe jek iso mriku. Nek melalui ATM siapa tahu nggih nomornya dicuri orang dan tahu dia langsung panjenengan atau orang lain bisa mencet uangnya bisa habis. Lah ini ingkang salajengipun bilih kita menika wau lajeng ayatipun fatakot ta'u amrohum bainahum zubaron kullu hizbin bima ladaihim farihun gitu. Ingkang artosipun inggih menika wau sasampunipun kita bertawakal dados kita menika fatakot ta'u mongko ta'ata sira kabeh amrohum ing perintah gitu, amrohum ing perkara-perkara ingkang dipun perintahaken gitu, ingkang dipun perintahaken kala wau sampun kula aturaken inggih menika antawis inggih menika salat mengikuti Rasul ingkang dipun perintahkan dening Rasul inggih menika termasuk agami ingkang jejeg niku wau dan tidak boleh berpecah belah satu sama lain saling gontok-gontokan satu sama lain saling eyel-eyelan tidak ada kunjung selesainya. Pramila sakniki kita sampun merasakan nggih to panjenengan kanggungan YouTube bola-bali nontone niki wah sing rame ning nggon YouTube tapi teng masyarakat rasa rame ra apa-apa gitu sing gayeng-gayeng teng mriki gitu. Anten mulai iki menjelang Agustus ngrasani negara wis ben sing rame ben ning nggone YouTube. Sing penting awake dhewe sing berasane entuk MBG mereka pun ngurusi niku sing biasane angsal napa tesih mboten bantuan sosial tesih enten mboten alhamdulillah perkara barang-barang larang perkara perusahaan kae saiki bangkrut kae urusane dhewe-dhewe panjenengan pirsa PGS napa Contoh berikutnya kata, saat ini pun tutup. Alhamdulillah lewer cek meger-meger, ya. Akibat apa? Antawisipun saat ini masing para perusahaan ora sabar, gitu. Aku yo dituntut karyawan, gaji karyawan. Nek barang tak titip ning nggon kono PGS ora langsung dibayar. Nek payu dibayar ra payu dibalekne langsung gitu melalui online langsung perusahaan menawarkan barang langsung diantar dibayar di rumah kan luwih penak to niku ngoten niku kadang-kadang ya rada kemake nyoba pesen ayam geprek ayam geprek tuku ning kono mlaku 3 meter wegah lah ini yo malesan mungkin panjenengan mboten termasuk ingkang males wong sing males niku mengke biasane penyakit sing nempel gitu pramila kudu semangat gitu sing nyepeda semangat alhamdulillah sepedaan isu-isu mlaku mansalakat tarekat lalami ya tamisus sahalallah tarekat ila jannah mugi-mugi termasuk panjenengan sedaya ingkang sering tumindak sering nggih menika nyepeda pancal sepeda motor nggih ngangge modal gitu modale yo larang bensine yo larang mugi-mugi dipun paringi ganjaran kalih Gusti Allah sing ora ndek modal gitu kata sepeda pancal yo kemringet gitu ora usah tuku bensin gitu termasuk kula niku meringet esok-esok sehat ya wis angkat-angkat nyapu dan sebagainya niki mugi-mugi sedaya dengan kesehatan lahir batin saged
pun wastani inggih menika sehat wal afiat kangge ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila kesehatan menika nomor setunggal nggih to. Nomor kalih napa? Mboten dihubung nggih. Nomor mburi niku kesehatan, sing nomor setunggal syahadat. Nomor kalih salat. Nomor 3 zakat. Nomor 3 sekawan puasa siam. Nomor gangsal haji yang mampu. Jidat rolat loro salat lu kat apa zakat lu kat terus pat so apa so gangsal moji apa mboten jidat rolat lu kat pat so moji enten sing apa mboten iki maca ping 3 ping 4 kula ya bleru kabeh. Nggih. Nggih, menawi namung menika ingkang saged kula aturaken, Pak insyaallah mangke dalu pinangge malih tenggene wong Sobandi. Lho, niki mengke kedua napa ketiga nggih? Kedua napa ketiga? Kedua to? Nah, berarti saged pinangge. Nggih, menawi cekap semanten kirang langkung nyuwun samudra sami, monggo kita akhiri kanthi niki tambahi inggih menika Allahumma arhamna bil Quran sesarengan Allahumma arhamna bil Quran waj'al lana imamau wa nuran wa hudan wa rahman Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa adrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin. Saking kula cekap semanten mangke penutup akhir majelis ingkang kula wau ingkang dika sampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, sebelum ditutup ada pengumuman kajian yang akan datang ibu-ibu dari ibu dasar dan yang belakang. Monggo ibu pengajian ditutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.